Oke okay guys, selamat siang guys. Aku lagi melek. Jam siji lagi melek. Kecua apa ya? Apa ki? Kriya Wedding Jakarta. Apa ki? Paketan apa ini? Aduh. Gimana? Masa aku balik ya guys? Guys. Tempe tempe. Apa gue lagi run? Uangnya cek anu. Cek apa ki? Apa ki run? Cek neng Palembang. Segone cek opo? Mana apa ki ya? Masak apa ki Mbak Lin, cek kamera belakang. Makan-makan. Sarapan, guys. Kayaknya mau kerja hari ini, guys. Hari Minggu, libur. Paling sesok ada kerja. Ini. Wow. Enak sekali. Jangan buncis kayak santan. Telur. Oke, ikan asin. Satu aja, peringkat darah tinggi. Cip, ada kerupuk, ada bebek tempe. Sarapan sih guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, apa lagi? Walah. Asin pindang apa? Kayak pindang tapi kok asin. Asin banget. Bismillahirrahmanirrahim. Pinjang. Tapi kok asin ya? Asin. Selain kerupuknya, namanya tanpa kerupuknya adalah hampa. Guys, aku sanggup walu guys. Bagi tanggapan toh, biasanya kan adus keramas aku. Tidak mau besok. Tak macam ni, anu, kak keramas, masih salah tak, turun saking ngantuk ya, tapi turun dah pun ngobrol lagi lah, nampu spray, kanak. Ya guys, nanti lagi aku tak mau mencet. Oke guys, lanjut. Dasku mau ngewalu makanya aku gak vlog guys.
Ya. Mastek. Deskung oh walu ya Allah. Sandasku seteng teng teng ya. Apa tuku minuman guys? Tunggu. Apa ki? Tunggu isi sob guys. Diutang pera? Tak, masih sahur deh nih. Wes, gue mbak rasani. Ya jelas toh tak rasani. Lah iya. Pangga rasa-rasan ki nomor siji. Utang dibayar ya kok dirasani ae. Kok kayak gak dibayar. Lah iya. Tenan toh, gak diutang tenan. Tak, wes dibayar tegur dengan nanti. Nan? Iya. Yo wes, guys. Saya percayakan aku. Yo i. Ane dian we. Gara-gara sekontol minuman. Mbak. Mbak. Mas, aku ngeluh. Aku mau kerja mau loh. Jangan ini. Apa? Minuman, Mbak. Ternyata bisa? Iya. Kok ini masih ngeluh itu? Iya. Tak kucuk, sak. Nganu kayak pedas, sak. Kerdus. Kucuk, gede apa cilik? Nggak, Sak Pira. Iya, toh. Sob, kasih gue teko, makanya tak teko nih minuman. Gede, anak. Hai, cantik. Dari mana kamu? Dari mana? Loh, aku mau. Loh, aku nyidam gitu, telur gitu. Podang. Iya, eh. Ini wangi ya? Tak baik. Tak sih cilik, eh. Iki loh, bener kok. Mbak. Mah. Iya, weh, nenek, tak jeluk kayak aku. Iya, weh. Nggak usah, aku tak rono. Aku tuku minuman. Samini apa? Cili, cili samini paling. Regane piro? Sing iki sudah loro. Sados. Karo 50 balu. Kacek 4000. Piro to, Teh? Oh, kacek 4000 sak gedus. Sak gedus kacek 4000. Iya. Wis gedhi to. Iya ya. Iya, ben lega lek ngombe. Loro. Loro, sudah loro pindho. Karo apa? Karo apa ya? Sek, sek, sek. 1, 2, 4. Minuman sing botol cilik-cilik kae. Gelasan. Gelasan kae apa? 20.000. Ya teh ora wes sok. Teh apa delok? Tehne minuman apa? Kebiasaan cah cilik-cilik sengane ngono kuwi lho. Apel. Apel iki. Apa iki? Jeruk. Oki jeli. Ngene iki lho, ya contone. Iki teh gelas sing ngene. Iki teh gelas. Kak seneng. Ngene. Iki. Oh ngono iki, ya ngono iki enggak apa-apa. Sakdes 20.000. Oh, telu. Telu? Iya. Telu duit ning mah to. Iki duit bisa. Oh ngono ya. Wes terus apa ya? Telu tak kok. Apa neh, Mbak? Apa neh? Napa? Dikai jajan merah. Oh, go nenek tamu-tamu ngono lho, Mbak. Aku ah, Mbak, aku ah. Apa gelas? Iya. Iya. Gelas. Apa neh, Mbak, minuman selain kuwi? Apa ya? Kan SPT suwi ta? Eh, suwi aman ngene iki minuman. Lah pira? Setahun. Ruwe. Ora ora nek rusak. Oke, jeli drink pira, Pak? Padha 20.000. Ya wis. Teh wi loro, oke jeli drinke loro ya. Ya. Ngono enak. Iya ta? Ya bener ben ngene. Gue nek karo cah cilik engke seneng to pesen rias karo ngono-ngono kae. Iya. Yeah. Cilik senenge ngerti wae. Nek karen ini sebarang. Pas anggur. Mm-hmm. Terus aku wa gelas. Iya, aku gelas to. Siji ya. Penting. Piro? Loro. Heeh. Ngono sing klep ae. Duh, kok klep kok? Iya. Iya. Oke, yuris. Klepe loro. Mm-hmm. Pucuke loro. Iya. Yeah. Ya, yeah. Peneh. Sudah dong. Berapa totalnya? Sasi sik iki jajan-jajan iki mesti seneng. Jan. Ya, seneng malah mamang atusan kalau seneng sasi iki. Piye dino ta ya? Iya no. Nyapa dek, kok ahi ki? Bareng ngombe apa?
Klub mang ya? Klub e loro. Terus si teh apa mang teh ijo ni loro. Oki ni loro. Oke. Okay. Wis. Oke. Okay. Suwita loro rindu 1 2. Oh iya, migaga guys. Oh, terus tadi iki. Tak sila te menger-menger iki. Oke okay, guys, aku anu ya, kayak gaya konten nih, mau makan lah kayak gaya konten gitu. Ayo. Ayo. Libur ya kayak mau? Libur kak tanggapan? Libur. Dekor aja libur? Libur. Kayak bodoh bongkar gitu. 252. 200. 52. Iya, tak wangi buka nih. Iya wangi gak yuk? Kita tak ya. Kila ya, kila ya. Eh, kuwi nek malah gak iso dodol e. Ngono. Ndas ku ngomong walu ero no sumpah. Jan. Malah gak iso dodol. Nanti amane nek butuh tanggapan ngono ke ya. Iya, Mbak. Iki mung tangi turu aku ki. Kan aku lagi mulai. Lagi mulai jam 6 to Mbak iki mau aku ki. Lah kok apa ki jenenge? Biasane kan aku adus kramas. Terus lagi turu gak we adus awak tok aku. Landasku di esprenan. Oh, wih. Saking ngantuk es, terus ada sawak tok ngomel aku. Makasih ya, Mbak. Wes, gua engko kayak ngono. Iya, wes. Pokoke kayak ngarepan ya. Mbak, ayo. Gara-gara seonal minuman. Aku jalan sempoyongan. Kamu jual apa? Kamu jual apa? Iya toh iki, kok entek iki. Kok sauto. Sauto karean guys. Apa iki? Wah, aku dikasih ini guys. Kita rasa-rasan dulu aja di sini. Enak enak wit anggur jangkrik. Muga-muga gak enak ulere. Oh, nyeblok iben alergi to, Bu. Iya, oh. Rusuh dengan kulit kecil. Wah, nak wing ngene dinjut-njut ne. Kapok wae salahe enggak ya kowe iki tak regeti. Iya, kemas piye tante? Ya sing ngomel lu Mas sama. Iya, Bo. Biasanya bar tanggapan kan langsung keramas, adus keramas terus turu. Iya lagi iki mau keramas, terus bar kuwi lah kok aku adus awak tok terus turu. Ndas ku cemot, cemot. Iya. Ini gak merah anu Mbak Win kayak makan. Ning ndi? Emu ning ndi? Ning nganjuk pun ning ndi to? Ning ndi ta? Torine kan lho. Enggak tahu aku mamame abote turu kok. Wong kene rung turu. Hah, enak ger. Wis nyapet kok nganu kok maskeran? Aku batuk. Mana-mana kena debu. Kau gunung iki jelas enak tenan. Pelanggan punya. Kau orang kere aku jangkrik. Enak. Mantap guys. Barang-barangmu tak kabeh. Kerek sawo to tok. Kerek sawo to karo bole ayam karo nasi pecel. Wala. Lah kelerap tak kuwi. Arek gak arek iso aku. Saya guys sapi guys, ki sing tak nggo vlog nek posonan ki lho guys. Lho, kayak enak ning kene. Oh, alah pindah rene guys ora tau rene. Sisa. Dan ya ini lu dagangan wis entek iki, masalah. Perut nasi tok. Aku ki pengen soto, tapi kok wis mangan aku mau. Biyo Mbak, aku sampe ngene lho saiki 72.
loh mbak, mbak. Terus kipi ya mbak, lah nyilik ini kia aku gumun. Padahal badok ya lah kayak tangi turu kia mau tak. Aduh. Karena gue liat keras guys. Terus aku tak arek rasan-rasan tak patenan se ceklek. Nya kok rekam nih kok. Eh. Itu naik cekelen rekam no, ngene lho. Nah. Kamu pengen seberapa? Pengen sebelah apa? Milih. Kenapa mau jebek? Iya, safety masamu. Safe aku. Iya, tinggal nih. Ini kan udah sepikir rapi-rapi kalau ini gue. Oh, iya, pakan pedes ini. Pakan itu mari. Di kicap sapa nih? Kita. Beda ini. Aku. Aku nih. Apa dek, weh? Oh iya, pental ya? Enak kayaknya. Pental di weh? Di? Iya. Ya, kok pental tak kecil? Pira? Terserah. Duh, apa nek kok campur ngono lo? Saya lagi? Astaga. Gini? Iya. Pira? Harap saya kena ini. Omong-omong. Didilak suatu yang ngikwi lo. Pira? Iya. Nek? Iya. Duh, iki kak? Kak gak seneng. Di ne? Sosis? Iya, iya. Mau? Iya. Terus? Apa ne? Kan gue ya? Duh. Gak entek. Lah makmu kan juga pengen rasa nih. Ki, mau? Duh, anu ya, pental ya kan? Pental ya? Ki. Oke, okay, guys. Ne? Ne? Sudah. Kok ikut tak? Ki, mau? Gak mau? Gak sudah. Ki? Tidak. Ki? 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 Sosis? Mau. Nah, cakere. Pun. Ngene. Ngene ya. Akeh men cakere. Lha piye to? Sak piye? Dua, dua. Mangan engko ae. Iki aku iki, guys. Coba kok cerita nang gue, tapi kok gak sap. Nang gue lek nek ya, deh. Heeh. Tak sikok ne? Sikok apa? Tak apa sebelah sapa? Pental tak? Berapa? Dua lagi dua apa? 2.000? Oh, 5.000. Sampai nih, gunmu. He? Boleh, oh, gue kurang pura. Sampai ini kurang pura. Gak ngerti ya, gak ngerti takaran. Oh, gak maksudnya pedes kurang pura dulu lo. Kurang paling. Iya, tapi kurang pedes apa no? Iya, tambahin. Kok pedesan lho bengko? Duh, kayaknya banyu nintek. Mbak, banyu nintek mbak. Gitu. Kayak nganu gak? Kayak apa gitu sebenernya? Kayak... ndok pura guys. Kayak ndok pura? Boleh, biar tebel. Oh, gak lah, kamu kayak ndok pura tambah ndok gak? Gak usah. Hah? Gak usah. Gak usah, oke. Okay. Oke okay, guys, nanti lagi ada lagu. Ada lagu tuh. Entah mas aku mu. No. Lagi tu sama Dewi kok ya. Ingin ku menangin. Banyu kan lontak kilo banyu. Banyu apa sih teh? Kilo. Tapi aku jadi kiri. Oh, aku biasa nih kiri. Kan tadi bakulnya selak. Halo banyumu. Ijek. Kan tadi bakulnya selak lesu to. Lu iki apa yo gadi sih kintang ngono iki. Lah yo. Lah yo. Bakule minggat rambalik-balik ngono kok. Mamandut is boh parane. Ya iya, bakul kok. Lepar aja dua kabeh toh. Kaos abang di bawah umur iki. Ingin ku menangis. Di sendokmu. Kudu dibaca. Entar aku kok ora ada dadi. Sud guys.
Intan lah kok kurang pedes sih, Srek. Astagfirullahaladzim, Intan. Lu kok manganmu pedes kok nemen-nemen to, Tan? Kayak Mbak Luki ya. Juga iki. Langsung muntak-muntak. Mbak, iki hitungan dhewe lho, Ki, ya. Ya iki nya gila to. Prosesnya 5.000, iki ne 4. Nya ana tak dhewe. Ya. Lah, pendale. Dulu to. Iki ne 4. Prosesnya 5.000 siji. Iki ne loro wae. Heeh. Oke. Nah, ya. Dut kilo dut aku masak dhewe kilo dut. Kowe iki bakul kok to. Kowe punan mangel sih sedeng lesu aku ngenteni kowe. Sedeng male ra pengen seblak male ya. Intan iki jan rekor dunia iki. Ya. Kabeh kayak gini kita Tan. Ya Allah, kira lagi. Bocah kok iso apa wedhus iki lho terus piye? Separuh masak itu. Separuh kok enak. Hah, gak pengen sebelah toh, Pak? Heh? Gua kok anteng ya, Pak. Tenan iki lho, nek arep. Udah ngomong aja, Dok. Sama jadi arep nikah. Iki lho budhe iki arep nikah iki lho. Jadi arep nikah karo jadi golek brondong umur 13. Astagfirullah. Kowe kok kaya ngono kaya. Gak apa-apa budhe. Oh. Engko tak pacai basahan. Kok dekane gratis ya? Iya iya toh. Tapi rabi lho ya. Nek kur gendakane gak aku. Emoh. Aku gendak. Rapi, enggak popo. Wong kuwi kebutuhan biologis kok. So. You guys. Kita review guys habis ini ya. Yuk. Loro. Iki sagunan lagi an. Si. Loro. Telu. Papat. Limo. Terus iki ne loro. Loro. Coba sita. Apa ta? Mau nanggur apa? Ya kerupuk kan loro ya. Kerupuk loro terus bener-bener ki loro. Iya, bener-bener loro. Satu ini gak sido. Saya gak sido lho. Tapi 4.000. Iya. Atekor berarti. Iya. Yeah. Atekor tambah bumbunya saya selawe. Iya. Tambah kuah lagi. Loh, kalau gini ya, kita lo ya. Guys, nanti lagi guys. Kira? Totalnya? Lawe nek telu mas, kira 3 8. Ya. Ini ki aku seneng kok gawe dhewe guys nek ngene. Nek tadi wonge bakul sale minggat ra mulai-mulai. Mesti sana ngono rasa mulai ngono. Bakul. Nah, yo kurang ajar kok dikongkon yae. Guys, nanti lagi. See you, thank you. Wow, kita makan seblak. Cus. Tak go mulai guys. Are tak pangan karo bego iki. Cus, cus, cus. Cep cus, cep cus, batuku mergat entek tak pangan ning kene. Karo upload video pisan. Mbah. Nggih. Ini ayam. Kok boten iki seblak. Delan wi anakmu bae seneng pedes to, Ju.
masak ala jadi kok ini kurang pedes loh. Ra umum mau intan jana tak rasanya ini pedes kurang tambah nih sak nganu kas deh. Iki tak gawe nih sih mulai ya. Ada aku tak gawe nih ini. Ternak gawe gambar ternak. Apa? Orang aku gue mau pedah dhewe. Makasih ya Tan, wis dibatur ya Tan. Oke guys. Oh iya. Kerupuk Tan, pira nang? 2. Kerupuke pira nang to, Wi? 1000. Ayo. Ya wis sembarang sing kuwi lho nek ireng-ireng nek Wi ya. Kuwi lho nek ya kuwi. Ya. Lah iki lho, Mbak. Iki kayak kono Tan, kayak kono. Kalau putu kuwi lho. Nah. Amit ya, Mbak, tak anu sik. Oke guys, nanti lagi. Iso mboten sakit tok aman.